Para sedherek pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, wilujeng pinanggih ing renungan padinan GKJ Purwantara dina Selasa paing tanggal 11 November taun 2020. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawita saka GKJ Purwantara ngajak kita bebarengan maca saka wacan kitab suci dina iki. 2 Yohanes 1 ayat 1 tekan 13 lan kawaca ayat 1 lan 12 kanthi jejer nulis layang kanggo ngrumati patunggilan. Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa tahun 1994. Layang saka aku pinituwa tumeka marang ibu kang pinilih dening Gusti Allah lan marang anak-anake sing dak tresnani banget. Ora mung aku wae, malah sakehe wong sing percaya marang kabar kabungahan saka Gusti Allah. Padha nresnani kowe kabeh. Sakjane akeh perkara sing perlu tak kandhakake marang kowe. Nanging becik ora nganggo layang. Pengarep-arepku bisa ketemu dhewe lan guneman adu arep. Supaya ati kita padha mareme. Para sedherek ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sedherek, nulis layang iku dadi cara ngrumati patunggilan. Ya patunggilan antarane sedulur, kanca lan uga pasamuan kang sumebar ing pundi-pundi papan panggonan. Sadurunge ana internet sing bisa ngirim pesen saknalika ya liwat SMS, chat utawa malah video conference. Ya mung srana nulis layang iku kang bisa dadi srana kabar kinabaran nalika kapisah panggonan sing adoh. Sadurunge ana surat pos, ngirim surat iku kudu titip lan ngenteni wong sing dititipi. Supaya surat iku bisa dititipke wong sing lelungan lan bisa ketemu langsung marang wong sing alamate dituju. Nanging saiki gampang banget menawa kirim layang. Liwat handphone saknalika pesen sing ditulis wis bisa ditampa. Menawa kurang marem ya nyambung liwat telepon utawa malah rembugan nganggo video. Para sedherek, nalika teknologi komunikasi sangsaya maju, apa mbangun patunggilan ing urip bebarengan iku uga sangsaya gampang katindakake. Emane teknologi komunikasi saiki kerep digunakne kanggo nyebar hoax. Sing woh-wohane mung gawe bingung, ngadu, ndadekne cerah lan pasulayan. Kejaba hoax, ana uga sing kirim spam. Mung ngapusi lan golek bathi kanggo awake dhewe. Kamangka gawe kapitunan wong liya sing dadi korban. Iki beda banget karo isi layange Rasul Yohanes kang kanthi katresnan nglairake rasa kangen ing pandonga, pamuji lan pitutur mawerna-werna marang pasamuan. Ora sak kabehe bisa ditulis ing layang, lan pancen luwih marem menawa bisa ketemu lan guneman adu arep. Nanging menawa durung bisa ketemu, liwat layang iku wis bisa kanggo nganyarake lan bangun patunggilan senajan kapisah papan panggonan sing adoh. Para sedherek, saka 17 kitab ing Prajanjian Anyar, jebul mung kitab Matius, Markus lan Yohanes sing anggone nulis iku dudu dadi layang. Kitab-kitab liyane iku layang sing dikirim marang sedulur utawa patunggilan pasamuan. Lukas nulis marang Theophilus, Injil Lukas lan lelakone para rasul. Mangkono uga Rasul Yohanes lan para rasul liyane. Nulis layang iku dadi cara
anggone mbangun lan ngrumati patunggilan ing pasamuan. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Menapa wonten sederek panjenengan ingkang panggenanipun niku ing papan boro, lan kapan pungkasan wekdal panjenengan kabar kinabaran kalian sederek kang panggonane tebih. Napa panjenengan kersa nulat Rasul Yohanes nulis layang kanggo ngaruhke lan bangun patunggilan kalian sederek kang panggonane tebih. Monggo katuran nyuraos. Lan pandonga panutup. Duh Gusti, mugi kawula tansah saged dadi sarana mbangun patunggilan lan pasederekan. Inggih dhateng sesami ing sakupeng kawula, mekaten ugi sederek-sederek ingkang wonten ing papan panggonan tebih. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sederek mekaten renungan patinan. Mugi Gusti paring berkah dumateng kita. Amin.